tapen ngitungi beras wong ate ndelok TV yo beritane yo ngono-ngono tok hoak tok mendino glimpang-glimpung ngene kira dikeki blonjoran mbek bojone kok napeni beras tela opo memang yo dolanan manuk to dolanan kurungane to karo-karone can mbek bojo ora guna blas. Pak. Ember. Ora payu-payu ya bokku. Iki sapa kae? Kenawani kae sapa ora gelem tuku kok. Ember anti pecah. Ember anti pecah. Mbak, tak tuku ember. Ember elek Wah, apik-apik iki. Endi sing apik? Gawenan Jepang ki, delokan mereke Konek internasional. Iki nang nggonku tak gawe ada pakan pitik. Ya wes iki. Iki bekase rapi amat. Bekase gawe konaan ki ngumbah mobil. Alah, iki lho digawe ngasuk pisan wis jebol. Nggih. Iki anti pecah iki, lho. Loh, pecah. Loh, pecah to. Nah, iki limited edition. Tapi wis pecah. Pecah saete iki treng ngene iki modele iki gawe dijual satik produk internasional. Monggo, Mbak. Ancen bakule ra pro. Wong wis rusoe ngene, wis pecah didol. Saman gawean 5 tahun lho orang arah ngentekno. Kok saman tuku to? Jajal didelok regane, saman delok regane wis kuwi. 12.000. Iki wis iki kolakku iki 2 juta. Wis sampean tukunen 700 wis. Aku rugi wis ora apa-apa. Larang men. Ndek. Iki bekase sarine. Sarine Welorejo. Sarine nduk salon. Ya iki digawe ngene. Pengering rambut. Iki cetakan iki sampane nyemir ya karek mbeteki kok kene. Wis ngene ae. Iki tak kei beras iki, piye? Ya rugi akeh no, Bos. Sing penting kan lagi mangan. Ayo. Wis iki sing luwih murah. Iki sampean gawe 10 tahun orang arah rusak. Nah iki wis 5 juta wae wis. Lah iya, aku iki gak duwe dhuwit. Tak ijoli beras, piye? Iki mah ya beras utangan. Kok sampean golek-golekno lho. Aku ket nang orang payu belas ya, Mbak. Ya dhuwitku wis kon golekno. Godhong gedang. Ya wis. Tak mlaku menah aku. Sapa orang kok payu Pak. Pak jebol lah didol. Pak. Bakul bak ra ngene. Dijoli beras ora gelem. Kurang ajar. Senangnya hatiku Ya, dolananku biyen cilakanku kae iki. Senangnya hatiku kasih makan. Kasih makan burung kesukaanku. Ini burung kesukaanku. Senangnya hatiku Sik bos, tak kasih makan bos, santai bos. Jangan takut, jangan sedih. Oke. Kesayangan kita. Oke. Tak kasih.
Senangnya hatiku Abet Timbo Pak tutulan apa mas? Wong beto to piye kuwi? Iya tutulan bak kuwi mrene kuwi ora arah payu kira nek usum apa-apa kok tutulan bak ambil gawe apa bak Mas. lek-lek Bento to gendeng ya ora nek manuk kompor resi iki. ya karepku kurung-kurunganku dhewe ye ben nek manuke ba ora kan kurung-kurunganku dhewe ora ngonmu ye kuwi tembok dol e bakmu kuwi yo karepku bapakku dhewe kok kaya ora duwe penggawean los-los kurungan yo ngene iki to wong sukses iki esuk-esuk yo mok ngonoki apa los-los kurungan ngene iki tok ye pira kowe bakmu kuwi oyang-oyang gore tak tebase nyoh beneran kok genukono bojomu tukono bak iki bekase sarine sing lho bekase sarine Bojoku ratuyan bak. Ye. Nekae bojoku tapen-tapen beras nek kono mang tungguri. Wis mbok tawani to durung. wis tak tawani mang mang bojomu kok mak ayo mas piye nek ijot wae iki lho ijono kurunganmu piye jos Jan kurungan iki. Ya ora apa-apa to. Ya kuwi pira regane bakmu? Oh iya memper karo iki. Iki oleh-oleh saka kono. Saka Thailand. Iya to, mari kok kono kok Thailand. Ya wis nyah. Kore bakmu. ya wis nyah ganti jualan kurungan Oh bakul gendeng edan kurang ajar.